Lah jenengan mboten Jajal awakmu piye? Loh, jenengan nak mboten ngertos to. Pak Agus niki haji, Ibu Hermin niki hajah. Hajah. Kula wau pun nyuwun resepe piye iso munggah kaji ning gone Mekah. Waduh, Niki piye, Pak Agus lho lek dawuh piye? sampean Pun kaji. Dereng. Wis kaji. durung. Kowe Awakmu- wis Duh, aku ya urung. Mulane aku njaluk resepe. Mas. jaluk resep ning gone Pak Agus karo Bu Hajah. Piye Piye carane supaya cepet munggah munggah kaji? kaji? Carane niku wonten 3 surat Weh. sing kudu sing kudu ditindakno saben wengi. kudu Mas. diamalne. Heeh. Yang pertama, Yang pertama adalah surat Al-Fatihah sak dikir wirite akeh 33 diwaca saben bengi. Waduh. surat Al-Fatihah Dikir wirid ping 33 saben bengi. Sik iki awake dhewe klarifikasi Mas. Nggih. Siji ngomongne agama, ping pindho ngomongne negara lho. Boten kering Aja celemetan. nganti-nganti aja Aja guyonan Aja lho. guyonan lho. Nggih, saestu. Iso kena pasal lho ya. Nggih. Siji Surat Al-Fatihah dikir wirid diwaca saben bengi 33. wedan, apik ya. Ping Sing pindho nomor loro, Surat Al-Ikhlas kalian solawatan diwaca 99 saben bengi. bar salat nggih. bar Nggih, salat. bar salat. Ping Kuwi telune sing nomor loro. Sing Nomor telu Iki sing paling penting. apa? Surat BPKB mobil karo surat sertifikat tanah sesuk lebokne bank. Wilujeng dalu Mas Yudo. Wilujeng dalu Pak Eko. Waduh, Jan. duh. Alhamdulillah saged sowan wonten Kedung Cangkring. Ah nggih, daleme Bapak Haji Agus Agus Abadi. Abadi Kanjeng- luar biasa. Kanjeng- Penontone full dalu Ayo, punika. Bapak Agus Abadi. Agus Abadi, Kanjeng Ibu Hajah apa? Ermin Ratnawati. Ah iya. Tanggap ya apal kowe. Ah, tenan. Daleme megah. Oh iya. Hebat, gede tur yo tingkat. Lho sik to, omongnya Mas Andi yo tas gawe omah anyar. Omah anyare umume cagak kan 4, niki cagake 5. Lho, malah ngungkul-ngungkuli daleme Pak Agus. Alah, Boten ngungkuli. Ora kok perek ngungkuli, Mas. Lah nyapa? Keterangin dereng kok cagak kok. Cagak bareng kula sowan mriki. Ya Pripun? ampun. Ya. Getun, Pak. Kok iso getun? Kemurahan. Lah, Tenan nih. Omonganmu. Daleme delok to. Daleme megah, Mlebu hebat. wah jenenge kaya istana. Kaya keraton, kaya istana. Sayang sithik, Mas. Apa? Jedinge ra ono ciduke. oh gawe shower kok, enggak ngene kok. Lah, Wong nek desa ya kaya Oh, kowe ngono iya, iki. Mas. Iki toilet modern ning gawe shower. Ciduk. Lah Lah yo ora ngerti wong desa bar pipis golek ciduk ra. Lah iya ora Terus mek ciduk bathok malah. Aku bingung akhirnya terus tak celupne ngono ben. Ben timbangane ra resik kok. Ora ngono kuwi kok iso wong nek pengalamane cethek nggih ngeten iki. Nggih, kok. Sing kagungan kersa panjenengane Pak Agus Abadi, Bu Ermin Ratnawati piantun hebat, Oh, pengusaha sukses. Hah, tenan. Kagungan perusahaan alat-alat dapur. Nanggap wayang karo dagelan ngira ngentekno panci sak omah pokoke. Tenan lho kae. Perabot jan hebat Luar usah. biasa. Wah, Usah napa to, melih Mas. sampean ngertos?
Peralatan dapur apa tuh Mas? Loh, pripun sotil, eros, parut, terus tampah. Kemurahan goblok kowe. Lah, alat dapur Eh, perabot dapur paling tidak kompor apa-apa ngono kowe. Manci. Manci, sotil mbok hitung. Rumah sakit ya perabot ngono kuwi. Napa melih nuwun pangapunten anggenipun netepi darmaning sepuh panjenenganipun Pak Agus Abadi. Menika mala kramakaken putranipun Mbak Dwi Oktaviana Airlambang Saputri. Menika dokter. Ayo, sarjana kedokteran Mas. Kula duwe anak dokter ra entuk. Loh. Saya tahu iki cita-cita Ya, luhur loh. Alah, kedokteran iki biayanya banyak loh. Duwe anak dokter, duwe mantu dokter ra seneng aku. Duite akeh, Mas. Duite akeh apa sekolahe mbayare larang tulisane ra kena diwaca kok. Masa tuh Mas? Nggih, sampean saged maca tulisane Oh, iya, dokter. iya. Nek nulis resep niku tulisane elek. Heeh. Lah nek ngono aku ya getun, Mas. Lah nyapa? Tiwas adikku wingi, adikku kan ya dokter to. Heeh. Adikku dokter lah kok arep rabi karo pasiene. Loh, ora masalah dokter karo rabi pasiene hal biasa lumrah. Ora entuk nek aku. Lah nyapa kok ora entuk? Lah adikku dokter hewan kok. Gelem kok diponakan sapi ngono kuwi. Lah tapi aku saiki takon karo awakmu. Nyapa? Dokter umum. Dokter umum kuwi karo dokter kewan pinter ndi? Ya dokter umum to, Mas. Nang ngendi-ngendi Kelincipen. dokter umum. Teng pundi-pundi lah dokter umum teh Pak Eko. Nggih. Ora iso. Loh, pinter dokter umum, Mas. Pinter dokter kewan. Kok iso? Dokter umum iki lho arep mriksa pasiene dadak ditakoni sakite napa Pak, gerah napa Bu. Wis tumon dokter kewan nakoni pasiene, lorone apa Pi? Bu, ora tahu. Cerdas berarti. Tapi ono lho, Apa? dokter sing mergawene gak halal. Loh, jenenge kabeh dokter ki mergawene halal. Ono sing dokter gak halal. Kuwi mengabdi karo masyarakat Ngabdi kok. masyarakat kok gak halal ya? Enten sing mboten halal, Pak. Oh. Dokter apa? Dokter gigi. Lah kok iso? Nek awake dhewe paling gak dalang dagelan, mergawe kan gawe cangkeme dhewe. Heeh. Nek dokter gigi, Nyapa? mergawe gawe cangkeme wong liya. Lah kok iso? Ki lara apa? Lara apa to, Mas? Lara untu. Delok untumu piye? Ngendi? Enten ya, angkrek. Kono ya dicemplung ning tenan cangkeme. Bocah ora tau wong aku umpama dokter aku seneng dokter kandungan aku. Lah kok iso le, Mas? Kan iso ndelok Dokter kandungan iki enak lho, iso apa menek wong babaran iso mriksa. Lah, iki nggone Mbak Elis iki ketara ngene iki. Iki nggone Bu Sutar tadi. Dokter kandungan nyuwun sewu. Apa? Nek pengalamane karo Mbok Deku, dukun bayi. Lah ya pinter dokter kandungan ta wong Wong kuwi spesialis medis kok, kae. spesial kok. Medis sekolahe. Tetep pinter dukun bayi, Mas. Nek dokter kandungan paling nangani pasien mek siji loro. Heeh. Mbok De kula niku nangani wong lairan ngantek 20 bareng iso. Nangani wong lairan nek wong 20 Tenan, Mas. Aku tau dikongkon lho, Mas. kongkon ngewangi. Kon ngewangi lah kan ora ngerti to. Heeh. Le nek mboke pas babaran wong akeh engko mboke wangono. Heeh. Lah kurang ngerti carane lho Mbok De. Wis to gampang. Pokoke deloken wis ketok rambute, jabuten mesti bayine metu. Dadi nangani wong lairan angger wis ketok rambute dijabut mesti metu. akhire Akhirnya Mbok De kuwi entuk pasien Pasien. 15, Mas. Heeh. Aku ditelepon dikon ngewangi. Kesel Wes, kira-kira. aku nangani 10 awakmu 5 le. Ya. 5 takon mlebu kamar kabeh. Bleng bleng bleng. Roket takon buka. Ayo, roket dibuka kabeh. Lah. Lah, lawang takon cetek. Aku mlaku karo tinggal. Wong urung Mbok cek cek urung pengalaman, Mas. urung pengalaman. Wis mbuka ketok lah ketok. Ketok rambutnya tak cekletek tak jabut. Dayel. Bayi lahir wi. Mboke semaput, Mas. Kok iso iki lho? Keliru rambutnya mboke. Hei, kowe iki aja ngomong serem. Saiki lho, Cengengesan. saliyane kedokteran ya to. Nggih. Mentune, putra mentune Pak Agus Abadi iki seorang polisi. Saiki lek tentang bidang kedokteran mau wis medis. Nggih. Saiki lek tentang kepolisian apa sing? Alah, polisi niku kecewa kula ngian. Lho. Polisi kok aparat negara kok iso kecewa lho. Kecewa wong aku tau ditahan kok ning Hongkong kok. Kowe ngene iki ra mensyukuri goblok kowe nek ngono. Lho, goblok iso piye lho rumangsa. Sampean ditahan ning gone Hongkong. Heh. Paling gak sampean mangan ditunggoni polisi. Terus Turu ditunggoni polisi. Terus? Adus diterni polisi. Pangkatmu padha karo bupati. Seneng ditahan ning Hongkong.
Mangan, tunggone polisi. turu, Tunggone polisi. adus, Diterne polisi. pangkatku padha karo Padha karo bupati. bupati matamu ya. Loh, dikawal lho Mas. Ditahan oe Dikawal bangka. aduh. Ya prihatin apa piye melu susah. Lho nek aku malah seneng to Mas Mas. iso. Paling gak sampean kondang ning surat kabar televisi. Mas Yudo Bagia ditahan ning Hongkong 1 bulan. Nek iso aja saulan. Lah pira? 2 tahun perkara bojomu tak openane. Kurang piye kowe? Bojoku arep mbok openi. Yo karuan ta, Tiwas Mas. kecewa kowe. Lah nyapa? Bojoku wis lebar. Mangsamu kok iso Iki ndongakne Heeh. kanggo temanten muga-muga atut runtut rerentengan cinaket bagya mulya tinebih suker sakit binucal ing sial dangkal Amin. pikantuk rejeki kang halal Amin. langgeng anggene bebrayan sakinah mawadah lan warohmah. Tuntunan agama kapercayan wis ndawuhke ya Mas. Nggih. Lek tentang kemantenan niku. Tentang kemantenan niku dawuhipun Kanjeng Nabi anikah sunati faman rahibaan sunati falaisa mini. Nikah kuwi sunahe Kanjeng Nabi, sok sapa sing ra nindakake sunahe Kanjeng Nabi, sok mben ora bakal didaku pinangka umate. Kuwi lho. leres Kuwi. niki Pak. Lintune niku wonten dalile. Apa nah? Allahumma lakasumtu. Alah kok. Ora iso ngono kok. Kayak sampean Mas. Nek nggon temanten ki ya takono karo aku to kok. Umpama ngene iki Mbak sapa Mas iku mau? Mbak Dwi. Mbak Dwi kan wis di Karo wis- Mas Husein. Mas Husein ini kan paling gak wis sah menjadi istri seorang polisi disebut apa Mas? Istri seorang polisi itu adalah bayangkari. Oh iya. Ku nek polisi. Mas. Polisi Nek angkatan udara. Angkatan Udara Jales Senastri. Oh, terus angkatan darat, Persit Kartika Chandra Paksi. angkatan laut. Gia Arga Darini. Wah, nek pegawai negeri. Dharma Wanita. Oh, dan nek Hansip. Hansip ora enak. Ora ngerti kowe. Hansip ngono. ya ora Bojoan enak. iki ya panggah biasa lho. Bojo Hansip Loh, ya biasa. Enten pangkat. Nek pegawai negeri, Dharma wanita. lah nek Hansip Darmo gandul. Jaga kentongan. wong kok iso. Nek nggone Polri, kepolisian kae mesti simbole Rastra Sewakotama, sikapku pengabdian terbaik. Waduh. Nek angkatan laut Jales Viva Jayamahe, di laut saya berjaya. Nek nenggone angkatan udara Swa Buana Paksa. Nenggone angkatan darat Karcik Kartika Chandra Paksi. Wah, Hansip becek ketitik Allah ketara. Dan jaga pos iki dulune ngono iku lho tulisane. wong ora pengalaman kok kowe iki. Paling- Mulane skill iki penting. Lho, apa mulai panjenengane Pak Agus Abadi mboten mungkin kok mboten tanpa tekun mboten kanthi menapa menika nyambut gawe ingkang temen mokal daleme kados Lho, mekaten. panjenengane Bapak Agus karo Ibu Ermin ki le mengutarakan Mas. Artinya keluh Nggih. kesah nalika perjuangane merangkak dari bawah, nelateni titik-titik. Lho, Ngono berarti Pak Agus berangkang. lho. Mas Pak Agus ki maksudnya ki Pripun? mbanting jiwa raga. Lho, kurang nggih lara Loro dibanting. kabeh to Pak dibanting. Jane niki Pak Agus pengusaha napa pencador? Loh, le nyambut gawe Pak Agus kuwi adus keringet. Lho, apa ya kecut kabeh no Pak? Keringet tok ge adus iki lho. Pripun sampean niki lho? Pak Agus, Nggih. Ibu Ermin, Nggih. kuwi nyambut gawe sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Akrobat, akrobat, Pak Pak Agus Agus. melo akrobat, dadi Melok sirah sikil. sirkus Pak. Sirkus matamu. Aku ya iso pegel lek pakak kok entai ngono ki. Lah Lah, pripun sirah sampean gawe men sikil. jelasne niki lho pripun? Pak Agus pripun? Pak Agus kali Bu niki lho pripun suksese Pak Agus Sukses. karo Bu Ermin. Nggih. Wis pokoke ya ngono kuwi, ngono. Lah jenengan mboten Jajal awakmu piye? Loh, jenengan nak mboten ngertos to. Oh. Pak Agus niki haji, Ibu Ermin niki hajah. Hajah. Kula wau pun nyuwun resepe piye iso munggah kaji ning gone Mekah. Waduh, Niki piye Pak Agus lho lek dawuh piye? sampean Pun kaji. Dereng. Wis kaji. durung. Awakmu? Kowe wis Aku ya urung. Mulane aku njaluk resepe. Mas. jaluk resep ning gone Pak Agus karo Bu Hajah. Piye Piye carane? supaya cepet munggah Munggah kaji? kaji. Carane. Niku wonten 3 surat Weh. Sing kudu sing kudu ditindakno saben wengi. kudu Mas. diamalne. Heeh. Yang pertama, Yang pertama adalah surat Al-Fatihah sak dikir wirite akeh 33 diwaca saben bengi. Waduh. surat Al-Fatihah Dikir wirid ping 33
saben bengi. Sik iki awake dhewe klarifikasi Mas. Nggih. Siji ngomongne agama, ping pindho ngomongne negara lho. Mboten kering Aja celemetan. nganti-nganti aja Aja guyonan Aja lho. guyonan lho. Nggih, saestu. Iso kena pasal lho ya. Nggih. Siji Surat Al-Fatihah dikir wirid diwaca saben bengi 33. wedan, apik ya. Ping Sing pindho nomor loro. Surat Al-Ikhlas kalian solawatan diwaca 99 saben bengi. bar salat ya. Bar Nggih, salat. bar salat. Ping Kuwi telune sing nomor loro. Sing Nomor paling- telu Iki sing paling penting. apa? Surat BPKB mobil karo surat sertifikat tanah sesuk lebokne bank. Sondang muka kaji. Oh ngono. Tak janeng guri ya sedelok. Baca jajan Mas. Tak setrum cangkemmu. Eh, Omong anake ngono kuwi lho, wong kuwi mbah sapa wae iki mesti duwe kemanden. Nuwun pangapunten lho Pak Eko. Pripun, Mas Yudo? Kok kula mboten sombong, mboten pamer pun enten seminggu niki lho. Kula niku nek ndonga mesti mandi. Weh, muga-muga ya Apa dongakno sing iya? apik Mas. Iya. Mulane aku ndonga hati-hati wong dongaku mandi. Iya. Contohnya Sampeyan kok- ngertos maratuwa kula? Nggih. Maratuwaku Ngerti. Pak Joyo nih kok, Pak Joyo. lara nemen wis enek 3 taun. Pak Joyo. Pak Joyo gibas. Wojoyo. Mertuane. Maratuwa bis, kula eh. nggih. Piye, Wis lara nemen suwene 3 taun. Tak gawa ning rumah sakit nek dokter papat angkat tangan Pak Eko. Dokter sekawan angkat tangan. Nyerah. Carane wis dibalekne ya ndak iso. Mantri, bidan, suster tak parakne angkat tangan. Akhirnya tak gawa mulih, tak dongani suwene 2 jam. Mari Mas. Mati, Mas. Piye nek sadurunge Mbak Dongone Mbak Idoni sik. Bang, tapi kan usaha. Lah bojomu apa mbok kan usaha? Lho, kula niki mboten sombong, Pak. Hmm. Walaupun elek-elek kula niki dagelan, ning omah aku aja nganti kendile guling, Mas. Oh, iya. Bener, wong usaha penting. Nek rame alhamdulillah, nek sepi. Oh iya iya. Mumpung sik rame ngene iki bojoku tak modali, Mas. Tak kon buka Indomaret 3, Pak. Wah. Oh alah lele wong potonganmu dagelan sesuk dipangane bingung lho kok. Lho, ketoke lak dagelan, Mas. Nek. Lah ning omah Bojomu mbok kon tak modali tak kon buka Indomaret 3. mbok kon buka Indomaret 3. Hah? Entek pirang miliar, Mas? Lah miliatan iki opo to, Mas? Pirang atus juta. Lah ge opo atusan Lah yuta? modal nggo buka Indomaret iki apa? Linggis, tang, obeng, palu. Hasilnya lumayan loh, Mas. Ngomong ae bojomu kuwi maling goblok. Ya aku yo isin Buka Indomaret iki tak kira ngedekne Indomaret bae buka lawang. Sareh waton pikuleh Mas Yudo. Nggih. monggo. Karo geguyonan uga karo tetembangan. Siap. Iki mau jane eneng Mbak Lusine ning panjenengane eneng acara. Masalah. Nggih. Nggih, kecik, nggih. Ah wis tak Mboten aturake karo dados Pak. menapa. Mboten dados menapa. Sing penting yo panjenengan karo Ibu Adik-adik Waranggono ditanjak. Siap, siap. Siap pokoknya. Apa neh nang Kediri niku Ah, wis tenan. piyayine hebat, piyayi budaya. Wis didelok penonton ora rasah dadak dikone kabeh madhep rene. Lah wong wayange ning kene kok iso. Enek sing madhep rono sitok. Sing ndi? Oh pipis ya apa? Lho karo mangsane. Lanang ketoke ditutul-tutulno tembok. Nek katutan uler ya abuh apa koyo. Aku tahu oleh godhog nguler tenan ya. Iya. Monggo siap, Ya, monggo. sana sinten balik iki? balik ya. Prengat-prengot ade mikir apa. Asik. Sangka Kuat tanpa guna. Yang gembira menjangkau wilujeng dalujeng Elis. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Ah niki Mas Yudo, Mas TB. Gendalu Mas Andi, balis nggih. wah dangu mboten kepanggih nyolot sumunar cahyanipun. Mila to Mas Yuda. Saestu Aduh. sehat nggih panjenengan. Nggih, Seger puji waras. syukur, nggih, sehat Putranipun
Inggih sehat sedaya. Saestu wong kok ayune kados mekaten marai kangen sampean niku. Leres mekaten. Dangu kok, mboten Mas. kepanggih menika ngangeni. Ya Allah, Mas Yuda. Saestu kula. Pengen caket kalih panjenengan iku pun nenten 3 minggu anggen kula ngipi-ngipi. Leres mekaten. Nyapa kowe iki? Iki nyapa? Kowe piye to, Dik? Diseruduk bes bagong. Lah iki ngempakno awake kok Kowe ora iki lho iso lho. nyapa? Nyapa ning cedhake iki nyapa? Kenalan niku mbok sing samadya ae biasa Lah lho. karepmu piye karepmu piye? Lah Mbak Elis ki putri Solo piyayi luhur kok padakne kowe anake bakul godhong ae. Kenalane koyo arep ngendok ngene. Sik to lho kowe iki lho nyapa, mbok yo ngadeg kok iso nyenduk ning kono ki lho nyapa. Lah rumah sakuan yo pengen akrab koyo Mas Yudo lho, Mbak. Kok Yo diakrabne dhisik Mbak Elis. Akrab. Wong Malah aja- iki lho rupane iki ki aku memandang pertama kali iki wis ora patah hasrat, Mas. Ora pada hasrat dong Mergo rupane rupane. kelawu. Kelawu, heeh bener. Jane wong apa pitik kok kelawu. Sik to, apa iki sik tak anu. Sampeyan apa ndak gawe paes gawe wedak to? lho, wedakan lho Pak kula Lah niki. kene kok sik diomongin kelawu? Lho, piye to? Wedakmu iki karo aku ora ana papane lho, Mbak. Lah, Apa? lah, kelincipen wing ngelokne wedake Mbak Elis si paling tidak Sari Ayu Martati Ki lho, Viva Kosmetik La Tulip. Wedakmu wedak apa Lho, iki? sponsor TV. Apa? iki? Wedak apa? Bedak pon Apa? wajah hitam jadi putih lho. Bedak kuwi. Lah kuwi Sepak- apakah kelawu gini? Lho, niki mboten pon kok, Pak. Apa kuwi? Kliwon kok, Pak. Jane Wedak kliwon modelmu. kaya kono ditepungne dhisik karo Mbak Elis no. Nggih, dangu mboten panggih, Mbak. Wah, Nggih. jan Mbak aku ngerti sampean ngene gelor bojoku Lah melane ten omah. apa? Lah apa? Lah wong ya omah-omah wis ana 7 tahun lho, Mas. Heh. Anggit kan pengen bulan madu ning ndi ben ono suasana beda. Heh. Tak jak metu ning arep rekreasi lah kok metu kandang. Metu kandang lah kok ono pitik loro bereberan, Mas. Pitik babon karo jago. Jago. Pok. Lah kok bojoku terus gini, Mas. Pengen koyo kuwi ya. Aku terus koyo apa to, Dik? Koyo pitik kuwi lho, Mas, sing uber-uberan lho. Ya bojoku lemune sakmene kurang lemu lho, Pengen Mas. golek suasana beda bojomu. Lah akhirnya ya wis ayo terus bojoku melayu mek pok. Kowe ning gurine Aku nguber. ning gurine koyo pitik. Sak jam 15 menit, Mas. Leh nguber-uberan. Bojoku terus mek pelek. Langsung kowe melangkring, kelek Mangkring apa aku semaput tok. saking kedawane. Melayu sak jam 15 menit yo bosok ambekane. Rumangsaku kok iso. Iki lho enek Mbak Elis ki lho. Diaturi nembang. Tanjake apa, tembangnya tembang apa. Ah. Nek ana contoh lek tembang iki kudu ngene Mbak Elis ngono lho. Ah iki nembang gawe temanten wis apa durung? Apa umpamane Apa? versimu? Umpamanya ya lagunya yang semoga cinta mereka berdua tidak akan terpisahkan hingga maut yang memisahkan mereka lho, Pak. Oh, cintanya tidak terpisahkan. Cinta tak terpisahkan tuh, Mas. Sing piye lagune? Satu nada, Sabra mana ada nih? Pek kuwi ki aja nggodolanan. Mergo tekku sak gedhe kentong. Cengengesan Ngono kok cinta tak terpisahkan. Tekku Cak lho. biayaan ganti-ganti Tresno saewu. iki tekmu dangkel jati ya kowe. Tresno iki. Tresno iki tutu mung dolanan. Aku ning gak macak sik gak. Alah. Karo dene mbok Ora enek rambute kok ngalor ngidul sangune jongkas. Lho cah gaul lho, Mas. Bapake ngelokne jare. Apa? Sirahe kaya bluluk. Wapok kaya gijing kaya bluluk. umpamane ya jare. Mbak. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Asik. Sing mesra di pangku. Sing tak jaluk. Lungguh, Pak. Amok saya Mbak tak tonton. Sing tak sodo sabar ku kok. Iya. Ben kuat, tahu pas ngono terus bedah lho Terus katoke. apa ya? Aku tau manggung iki sore mek tus ngono kuwi. Sing tak jaluk amung kesabar. Alah. Pripun Mas
Piye? Nyapa? Kayak gendong kulkas aku. Lho sampe kuwi lho. Wong ngene penake kaya ngene lho iki ditata. Sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Gusti ya. Saya tak bosan. Tenan abot nang jangkrik abot. Ya omong yuk. Tenan Mas, tenan. Halah dah. Abot Kowe tenan. kaya sing duwe aturan ya. Abot tenan lho. Abot apa pancen kuda-kudamu kuwi sing kurang rasa. Kuda apa Kuda apa kok? kaya ngangkat beras sak-sak e. Hei, ngono ya neng teknise. Lah sampean apa saged? Pripun? Pripun? Teknisnya pripun? Teknise. Loh, sikil kudu ngene terus ngene lho. Oh, ngerti Mas aku. Piye, piye? Teknisnya sikil kudu dikonangi terus ngene. Oh, Sikil kok nang ngene, Blak. terus ngene. Ah. Sing tak Kuwi jenenge mapan goblok. Malah Ora Mas aku. sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Allah paring sembadang. Mengedem hatiku dan aku melayu dan tanggung jawabmu itu palsu. alah. Ngono tok ya lemes. Aku kelemahanku anggere dadi mek sirahku Mas aku. Ya lho wis kuat lho ya. Ayo Lis, Lis. Sing tak jaluk. Lah kok kaya ngono kok Lah, nantang-nantang. aku lemes nek bati mek sirahku aku. Iki wis kuat lho ya. Wis, Mas. Aja ngisin-ngisini lho. Yo gagah. Sing tak jaluk balik nduk. Mengedem hatiku Nah, itu yang ngono kaya. ben aku melayu Wis kuat dan ya. tanggung jawabmu Wes. itu. Mesti ngono. Yo lek tenan. Rumah aku kok gak iso Kuat. romantis. Jadi Mas itu, Romantis, kan contoh ben ketok Lah nek romantis. kula nggih tetep saged to kok. Lah, wong lek tau ketoprakan mesti apik. Oh, pamane gandrung ala ketoprak. Ala ketoprak. Ala ketoprak. Duduk dulu. Tak. Nah. Duduk. Nah, ngono, titik. Mlakune piye lho? Yayi garbanipun Kakang wong manis mara diage caketa marang pun Kakang. Injih dalem Kang Mas. Wah, Dadi kancane kok Tak contoh. kono ngerti sik. Sineksenan jagat saisine ora-oranipun Kakang yen bakal mbalencani janji ning jagat. Ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu. Menika leres nggih Kang Mas. Saestu tresnanipun panjenengan menika namung dhumateng kula. Iki tenan jare. Iso ora? iya. Ya Mas. Dadane piye dadane? Dodone buka. Bokong ngedet. Jarik ditarik. Kok malah ditekem Eh, eh. kok tekem. Ditarik Itu minggir tarik lho, ini lho, kok ditarik mbok tekem. minggir. Nah, laku. Sesuk periksa ya. Sesuk periksa. Ngapa to Mas? Ambeyenmu lho kumat. Jare kon ngomong. Diajeng wong ayu katresnane Kakang diajeng. Injih dalem Kang Mas. Apa pancen siramu tresno marang pun Kakang? Kula menika tresna saestu kalian panjenengan Kang Mas. Iki apa to kok iso? Ngene lho. Tak jak rekreasi. Jak rekreasi yen pancen siramu tresno marang aku. Sesuk tak jak ning pantai. Awakmu tak tukono kathok cuwilik nguapret. Guri gambare reok. Nek mlaku, Hop. Oh, koyo sak karepe dhewe lho. wong cengengesan, mosok kathok cilik gambare reyok. Akeh pamundhut sing kudu dipinangani. Monggo Pak. Ayo iki ana saka Mas Tulki Mbak Elis. Nggih. Nglabur langit Basamata korban janji. Wah, iki Iki labur langit korban janji Basamata. Basamata. Nah, manut Basamata, Nggih. Pak. Sik, sepiro nadane Mas di Nadane lho nadane.
nong mata bisa iso maca bareng riko karepno. Sae Pak. Lumayan ya? Sae. Pas Sae cocok, pun Pak. cocok. 3, 2, 1. Basa moto. Enggak. Kusuma Wardani. Yuga Sumar dari Indonesia. Selamat malam Pak Tulkiem Mas Gawe. Nang mata bisa isen waca bareng riko karepno. Nang ati bisa sondrungani sapa riko pikiri. Wong isun ang riko angin, wong isun ang riko arep. Hang bisa ngerteni atin riko welas riko, sampai masih nekani bayung ngira sanane ati. Sapiro pikariko nutup-nutupi rasa tetep ketara. Mula isun ang pantes riko angeni. Mula isun ang pantes riko Matur sembah nuwun. Makasih horek. Pripun Mas sudah hebat. Horek Pak Eko. Kembang. Kusuma Hebat. Wardani. Tolok ukur campur sari seluruh Jawa Timur. Tenan. Ngetutne iki ya Iya. Percontohan orkes-orkes Melayu Jawa Timur ora iki nutut, tenan pokoknya. grup liya ora nutut. Terus ke? Tiwasaku Dandan melipit Rambutku lengane pumit malah kowe lunga kencing ora pamit mit mit mit. Bir kono lama waktu mikir menawa bisa coba jero sepule kaya Kokrat di tangan ular, cintaku sepanjang aku tegok-tegok, kalau bayi belaku Wah. Mbak Ardia Diwang Probowati sinden idola Jawa Timur. niki mentas nomor 2 sak provinsi Jawa Timur. Napa Pak? Lho, nomba nyinden no piye to? Tembang langgam Jawa. Tingkat Jawa Timur. Iya no provinsi kok. Jan. TB juara lari. Wah, juara lari Tingkat entuk apa? TV. Wah, Juara lari entuk Entuk TV. pesertane Telu. sapa? Aku polisi karo sing duwe TV. Setate, State saka mas sing duwe TV. finise. Ora ana finise Mas, pokoke sing ora kegodak ya kuwi sing menang pokoke. Iki maling jenenge kok iso. iya. Nah iki jelas juara. Isih neng bangku sekolahan kelas 2 SMA. Dijajal dhisik. Oke. Aku pengen roh Ayo anakmu. dijajal. Iya. Jajal ning Nalika guri, awak- dijajal ning guri. Loh, Mas Masih jajal piye to? Suarane, Lah iya suarane neng kono lho, alon-alon takon bisiki ngono. Nalika awakmu entuk juara ki sing kok tembangnya apa, Bang? Nembang apa kowe? Langgam Kadung Tresno. Langgam kan. Lama Dijajal bos, titik. kaita. Iya. Nggih. Wah Jajal cocok, sepiro, sepiro, cocok, sepiro. cocok. Jajal. Lamet wis katon tejane yen mbok berangkat
Akal nek ngeten nggih jelas ae. Sagede namung lagu Jawi ta, Pak? Loh, sembarang lagu iso. Napa nggih? Loh, lagu Cina, lagu Jepang, lagu India, lagu Inggris. Masa jajal lagu apa kowe Inggris apa iso? Inggris iso, Nduk. Jajal Bisa ndak. lagu Inggris, Bang. Dudono Inggris. kebisaanmu lho, Bang. Iki Pak dokter lho iki. Ngene Pak polisi arep Bu dokter lho. Inggris kowe kudu menguasai lho. Every night in my dream Asik. I see you, I feel you. That is all I know you. Ragane, Bang. Go on. Oh. Wah, Iwang nyanyi Inggris penonton kabeh padha ngene. Waduh. Batine artine apa kae? Ora ana sing ngerti. Iki lagune apa, Bang, iki, Bang? Apa, Bang? Niki My Heart Will Go On. Film Titanic niku lho, Pak. Oh, Oh, soundtrack Apal. film niki ya, Nduk ya. Nggih, leres. Kuwi lek lagi lagu Inggris, lagu India, Bang. Napa saged India? Oh, lo. India? Kowe tau roh India be? Loh, India iku susah seneng ku nyanyi, Mas. Kok Sik, iso? saiki peragaan ngene. Iwang sing nembang, Nggih, sampean sing peragane Peragane. wong India. Indiane. Ca. Tumbar Inggris Jahe, mere jahe. Matane. Matamu dhewe. Iki lho bahasa Malah India. Tuh. matane. Jahe. Ayo, sing rada lincah lho, Bang. Nggih. Aja, Ora aja. guyon ning India ciri khasnya rada lincah. Pemeran pria, pemeran wanita. Action. Yuk. Pimpah alayum gambreng. Nadane sak pinten? Ngkon nyanyi malah mutah-mutah. Malah Sing ora cah udum, sing anu lho. Napa? Tumpak iae. Oh, Sing nggih. Tumpah tumpah seae, Pak. Tumpah. Tumpah seae. Oh, tumpak iae. Tumpah seae. Yung muskuran hai tu mere जाने Asik. sampai di bihai तुम पास आए यूं मुस्कुराने तुम मेरा न जाने क्या sampai di bihai तेरे Asik. जब मेरा सोता है सियाह रुकाए कुछ Ya, betul, होता boy. है सियाह रुकाए Hei, hop. Hei. Ing joget polahmu kaya ngono ku mantene lanang tak celuk takon bedil ndasmu lho. India, Mas. Sing agresif ki sing Agresif kok putri. polahe kaya Sing agresif ki sing putri, sing lanang ki sing lanang mengimbangi tok. Oh, sepuluh. Eman kaya ngene ora agresif iki pekok lho. Kowe ya polah berarti. Polah aku pokoke ilang ya. kepolaan sama di sana Aja, Pak. Matamu. Modale sirah ya kudu Oh, ngidoni. sing iku dia ya. sing lho, apa sing Endi? lagu India sing liyane muskurane iki lho. Sing piye? Sing jatuna tahe iki lho. Nih, podo tau Jainal. Jai jadul jai ji. Alah. Indo Tenan kok. Joke bacul kali iki lho, Nduk. Apa Wang? Apa? Iwang Ayo. sembarang iso. Nggih. Saiki sing baku ana permintaan. Napa? Iwang aja meneh kok lagu-lagu ngene, lagu Cina, lagu Jepang, lagu sing Scorpion e. Apik kok Iwang nek. Lagu rung diciptakne dhewe wis iso. apa kuwi? Wah, judule ra enak. Mah tak bertalenta Pak nggih niki nggih. Iya no sembarang. Hai, Saiki hebat, dino hebat. iki Pak minangkane Pak Mundut ayo. Siap. Ada permintaan dari keluarga Bapak Agus. keluarga Agus. besar Pak Agus, Gubuk Asmoro. Wah, Cacak. Gubuk Asmoro, Mas TB TB sing juga Beksa. Beksa. Nggih. Iwang sing Sing nyanyi. Totok waranggonone. Oke. Ayo. Wow, Siap. kayak tayupan Mas. Oke. Adabnya hadap Mas Mas TB, Mas adab TB, Mas Wang. TB. Wang. Yen liwat aku kelingan labu tresno salah. Boyo pati Salah. Wis riuning. marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya ning gubuk asmara. Sriuning karo Wiratmaya gendakan ning gubuk lho. Bener pas ya. Bener kucluk kan. Kowe lah samlok harus sing ngripto ora. Sing siji sing ngripto Bapak Sukron Suwondo. Nggih. Sing siji Mas
Dolci. Dolci. Jidol. Tul Mas Jidul. Mas Sumarji. Ayo diaturake nganggo tayub, Mang. Ya sing pertama, Oke. sing kedua nganggo jaranan. Siap, siap. Sambuka. Samboyo, Samboyo. Samboko. Samsuri, Pak. Dulure. Samboyo. Ayo diaturake, Mas. Ya monggo datoske. Obake awake, Mang. Jogete dilepeske. Adep-adepan, adu arep. Liwat aku kelingan ku bekae biyen tak goleren Laku kaya wong tayub tenan. pingin saged kebak tulisan warung abang bangga isi perawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak go antem tresno tanpa bantal tanpa kuasa buat abone ketaman asmara kubuk kae nyimpen wati wiwit biyen ora bakal lali kubuk kae kebak cerita tengah wengi nganti gagak rino sedetek sajroning ati tenan luntur saya marati aku kowe dadi garwa para keleri ning gubuk asmara
komplit tayub bablasne jarana. Wah, kreasi, Wah, wah, kreasi. Sekawit mau dangdut Jawa, Nggih. dangdut Banyuwangi. Yes. Mas Paket iki komplit. ana panyuwun saka tuan rumah, Mas. Nggih. Monggo Pak. Ngersakake utawa nyuwun mohon dengan hormat, gitu. Panjenengane Bapak AKP Totok, Bapak Mujono utawa Mujana. Ya, Bapak AKP Totok karo Bapak Mujana. Nggih. Disuwun kanthi sangat untuk naik di panggung, Mas. Pak, Pak Totok iya. kalih Pak Mujana. Pak AKP Totok kalih Pak Mujana. Jatuh munggah, Ya Pak. Pak Totok. Monggo mriki kula rencani. Para tamu pun ngentosi. Pak Totok Pak Mujana ngaturan mriki Pak Mujana. Pak Totok katuran mriki sesarengan para penyanyi. Monggo mriki nggih Pak Totok, Pak Mujani, ya Pak Totok, Pak Mujani, Pak Totok. Niki. Waduh, matur sembah nuwun. Selamat malam Pak. Siap 86 dan 86. Siapa? Selamat. Pak Mujana. Mriki pun dipun Mas, ya iki di Wilujeng dalu Bapak Totok. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, Bapak Mujana. Pak Mujono Ya, napa? Mujana apa Mujana Pak? Pak Mujana, Pak Mujana. Mujana. Dewa Mujana. kelahiran Jawa Barat, dibesarkan di Kabupaten Kediri. Oh, kelahiran Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat Alah, Mas. kersane sauni-unine. Niki komandan kula. Monggo badhe saestu. paring dawuh menapa kula Monggo nderek nderekaken. Pak Totok. Nggih. Siap dan monggo dan. Pak Toto AKP Mas ya. Akak. Leres. Ini Bapakku. Ajun Wis Komisaris keliwat, Di. Polisi. Wis kliwat. Lek bapakmu apa, Mas? Kula AKDP Pak. Apa? Angkutan kota dalam provinsi. Kernet Pak Pakku. Bis kuwi. Lah Pak kula Arjun. Soalnya gini Pak Yuda. Dalam siap. 2014 Nggih, sampai 2016 nggih. kapusnya kene. Oh nggih. Termasuk Pak Haji Agus. Ya, Dulure dhewe. siap. Alhamdulillah. Kapan? Termasuk putranya, mudah-mudahan nanti putranya ini cepat atau lambat Ya, bisa mencapai. karir yang meningkat. Betul. Amin. Siap. Matur nuwun. Izin Pak Agus, Nggih. Pak Haji Agus, Pak Mujana selaku kapot, Pak Kades. Ya. Lagune napa nih Pak Kades? Mangga Kula Pak. nderekaken ya jauh biasane kelek tiang niku pengen ramah ya esem lan guyung leres napa. Siap. Ramah ten masyarakat ramah. Pak Kades iki, Pak. Ya Pak jauh. Kades. Wah, terima Pak kasih. Kades niki. Podo Pak Kades e. Lek kula pun dongkol. Oh nggih. Niki senes Pak Kades tapi mantan wakil bupati. Mantan wakil. Ya ngapunten. Jenengan ten tengah mawon kula ten pinggir. Lek enten warga kula renorno kula sing ngatasi nyun sewu. Jenengan ngaten. Padune Pak pinggir ra gelem nyawer wae. Ampun banter-banter mboten penak tenggene warga. Nyun sewu niki warga kula Oh sedaya. nggih Pak Mboten Kades. penak, pun banter-banter. Mboten Pak, siap Pak, siap. Oh nggih, niki kalih setunggal malih niki kersane komplit Pak Lurah Gurah. Monggo pundi piyantunipun. Monggo, Pak Lurah. Pak Kades Gurah. Kades Gurah pundi niki? Ora. Mriki Pak. Monggo Pak. Nyun sewu Pak Yono. Kula aturi jumeneng ternyata. monggo, Pak Kersane Lurah. pantes. Niku Pak. Rukune agama. Islam iku ana 5, sing siji sahadat, kaping 2 lakoni salat, ping 3 zakat, Monggo, Pak. lakoni puasa, ping 5 haji, tidak kekatan suci. Obatan kanca pagi kelembara, ragelem rakosa, budi koyo. Panjen nyoto. Nyuwun nyapunten yo nyapunten. Monggo Pak. Oh lagi. Monggo Pak. Kula ringi sana. Yen dikongkon ya sok. Tutut, tulung, dang, dang, dang. Nyun sewu
Nyun sewu, Dalem ngatur nggih. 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 Piyantunipun ketinggalan di papa kalih Nyonyai. Oh, Nggih. oke. Menurut informasi piyantunipun mboten betos sangu. Mungkin Tengah loro, tengah. menikmati mawon. Nggih, Monggo Mas. Pak Toto Siap, napa siap. Mbak Lurah? Iya, iya, Yo. Monggo niki Monggo. Pak Toto. Panjenenganipun rumiyin, monggo. Esem lan guyumu, Mas. Iki lagune kuwi. Oh, Pak Mujana Pak nggih. Nek Mujana. Pak Toto napa? Lagu kuwi yo bangga ta. Apa? Kempling. Oh, rondo rondo kempling, kempling. rondo Enek kempling. bayangane berarti. Nggih, wonten wonten. Siap, siap. Monggo kula Cinta nderekaken. dalam. Sinten? Sembarang. Oke. Mbak Elis. Sampean. Mbak Elis. Mbak Elis, Mbak Elis. Nah, kula goleke sing Atasi Mbak Elis. Sare-sare. Nenone. Rondo kempling ya iki. Siap, siap. Pak AKP Toto ya nembang sesarengan. Mbak Elis ditepungke dhisik. Nggih, sugeng dalu Pak Toto. Malam. Wah, Nggih, malam. selamat Sugeng malam. dalu, sugeng malam. Ya. Sami mawon nggih. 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 Enggak, rondo kempling. Sare-sare waton pikoleh. Waduh. Wow. Ndak pundi wong ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dingaren apa ora wedi timbangan lur kula purun ngancani Keleresan mas alias kepet kula purun ngancani Keleresan mas alias Arek Pak Toto. kepet Kempling. Oke, Pak Toto. wis ngene tok lho wis. Nggih. Wis ngene tok. Ya, sajane. Nom neh. Sajane pun marem ta. Siap. Matur sembah nuwun Matur menika sembah kula nuwun, wau. Pak AKP Toto. Pak AKP Toto. Sakmenika Mbah Lurah. Pak Giliran. Kades. Ah, Siap. Mbak Kades. Kula ne lagu wajib Mas. Nggih, monggo. Banyu langit mawon. Oh, nggih. banyu Banyu langit. langit. Banyu langit. Siap. Mau esem diguyu iki banyu Banyu langit, langit. banyu langit. Jajan Mbak Lurah, kula tak pengen suwantene jenengan Monggo, monggo. Monggo tahan, Mbak. dicobi sekedhik monggo. Pak, Sampeyan. ngajenge. Suara angin sing reridu ati Serak-serak. ngelingake sliramu sing tak tresnani Masuk. pengen nangis ngetoke elu nang pipi swira weru senajan ngono ngimpi Hebat. matur nuwun Sae. ngapunten. Dijajal iso apik kaya ngene medak Alah, diri, alah. Mas. Iso. Mboten maksudnya kepeksa niki. Suarane iso ngene Mas, ngalemo. Saking Ya sewu, apike. niki kepeksaan. Vibrane iki wis. Kepeksaan masalahipun. Monggo banyu langit Mbak nggih. Langsung Banyu tarik Nyuku Sumawardani Banyu Langit. Matur nuwun. Monggo. Saya sampaikan terima kasih kepada panjenenganipun Pak Agus Abadi. Mudah-mudahan pernikahan anaknya menjadi pernikahan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan bisa melahirkan anak cucu yang soleh-soleh. Amin, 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 amin. Bersama Bapak Mulyana dan juga Bapak Toto Mujiana. Suara angin sing reridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke elu nang pipi swira weru senajan ngono mimpi ngalemo ngalem neng dadaku tanpa nono rasa kangen ning atiku ngalem neng aku dan rake
janji seprene tansah kelingan adem gunung Merapi Porebo suara ngomongi apa ademe gunung Merapi Porebo sing nang langgan Wonosari Jogjakarta. Lho ngene kon duwe piye? Janjine orang artis Venezuela nanti kapan dani sore janjine orang artis Venezuela nanti kapan tandane satekane udan bimis telesono kambiki jroning dodo ben ra garing ngekep janji ora lamis gedene nggonku ngresnani nganti kapan aku ora bakal lali janji gunung Merapi Porebo Maluku suaramu ngomong ke apa ademe sing nang langgan Wonosari Jogjakarta janjine orang artis suwe-suwe paling esok lungane orang artis sore janjine orang artis suwe-suwe nanti kapan tandani Terima kasih. Ngapunten matur nuwun. terima kasih Mbak Lurah terima kasih Pak Toto sukses selalu Matur Wah, sembah nuwun. Amin, amin. Nggih. Nggih. Yes, matur sembah nuwun terima kasih. Wah, hebat, Hmm, hebat, hmm. hebat. Pripun Pripun? Ah, nggih. Oh, Mbak, Oke. Mbak Lurah mau request Tresno Tresno Waranggono. Oh, nggih, engko diaturake. Yen sewu niki benten aliran benten panggenan. Oke. Niki Mbah Lurah Nggura. Nggih, Mbak Lurah Niki Nggura. wau Mbak Lurah. Mbah Lurah Nggura badhe ngersakaken Tresno Waranggono. Monggo piyantanipun kula suwun. Lho, mboten mpun monggo. Sanes Riyadin mboten monggo. Nggih, pripun, Mak? Anu, Mbah. Oh, Mak. Mbak. Tresno Waranggono Pak Lurah Nggura. Oke, Duka nggih. duka malah nyungsep ten wingking niku pripun Kali karepe panjenengan kula apa? mboten paham. Kali Oke, panjenengan kali, apa? Pak. Monggo Kali, monggo Pak. nggih. Bencana. Rin, ayo. Mbak Ririn. Ayo. Mbak Ririn. Hani Prames. Langsung nggih, Mbah. Tresno Waranggono. Nggih, Mas. Dados nggih, Mas. Tapi paling mboten kula suwun kanthi sanget Pak Lurah Nggura tersah. Menawi saged Kula suwun. menang regenge swasana ning daleme Bapak Haji Agus. Oke. Nggih. Siap, monggo Monggo, ditarik. dados nggih, Mas. Asik. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyu
sewindu gonku ora ketemu keduga hatiku krungu suaramu aku mung bisa tetunggo waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem Tulis lakon tresnamu ning kendingan tresnaku tak tembake saben kangen sliramu aku mung bisa tetunggo uturi longgonmu trimo tak lakoni kanthi ikhlas hati uyungku ngelayuk ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eluku brebes mili ana pipi apa pancen tresno iki ra kudu duweni Silakno aku kang mas wis cukup lanekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno Arek asik dikoyake. Yung nelongso rasa-rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gendeng tresno gawe tangan ning atiku tansah eling aku urus liramu tak tulis lakon tresnamu ing kendingan tresnaku ngane kakang aku sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinaren tak lakoni kanthi ikhlas ati Uyungku ngelayuk ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumetes eluku brebes milih ana apa pancen tresno iki ra kudu duweni Wis lilakno aku kang mas wis cukup lanekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono matur bangun nyambut Nuwun, Pak Kades, terima Sukses kasih. lancar. Ya. Hebat hebat. Puri Ratna, Puri Ratna. Nit, Puri nit, Ratna, nit, nit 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 nit. Yo. Yo. He a he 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 a he he a Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta datang ke hati ya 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 Puri Ratna. Nggih. Mas Yudo, Mas TB Pur. Nggih. Aku arep njajal puri iki awakmu tembang lewong apal, Bu? apal Bu. Lewong, lewong. Nduk. Insyaallah. Oh, Jajal, mboten jajal. nolak nek puri niku, Pak, pokoke. Puri Tak wis kira lek ndak tahan ngerti. banting ae. Jajal sepiro Nduk? Padakne ae. Dadi lewong hatiku nalikane sapisan katamu Waduh, Pripun Pak Eko? lumayan. Kaya iki mang sapa iki?
Lintang iki ya. Omahmu ada lho ning lumayan. Ya. Ayo, lewung. Lewong, diaturake. siap. Ya, buri. Lewong. Jajal lewung ya, Bu. Nggih. Mas Yuda, Nggih. Mas Tepi mengko diterusin nang goro-goro. Siap, Pak Eko nggih. Ya nduk, aja nganti nglirwake pakaryan mergo sing akeh sesanggeman sing kudu diayahi leladi karo Gustimu ingkang sinuwun Prabu Kresna. Anggone munggah ing sanggar pamujan, mbok menawa sesaji sing durung cemawis dicawiske sing urung siaga. Disamepake ya, Nok. Ayo tak tut lakumu yo. Kukusing dupa kumelun kelun. Rame-rame mlebu pasar Rebut ngarep Samaryan kalah dhisik Anubrahan Bentos-bentos Tabrakan Podo Konco Selawar robek kulit Jawa sing ayu Esame anggo Gawa